Nuwun sewu Pak, awake dhewe kudu gagah. Kualitas ekonomi itu pada laki-laki. Aja kene kok nyambut gawe ambruk sampean. Mula wong marga mulya nembungne wong wedok iki swarga nunut neraka. Oh nggih. Wis to hebate wong wedok iki go wong lanang. Lek sing lanang dadi lurah, sing wedok celuk bu lurah. Sampeyan kuat dinunuti, Pak. Lek sing lanang camat, sing wedok bu camat, sing lanang kiai, sing wedok padahal Fatihah ora hafal. Mergo sampeyan iki nek dinunuti, ngoten lho. Jajal sing wedok dadi lurah. Apa kene celuk Pak Lurah? Mboten nggih. Gak, mergo nyapa sampeyan iki gak kuat dinunuti. Lek kene dadi camat, sing kene ora celuk Pak Camat. Kene pinter ngaji, apal Quran, tukang ceramah. Wong sak Blitar nyeluk bunyai, kene ra godak ngaji, ora celuk kiai, panggah pekok celukane. Mergo wong lanang kuwi wong wedok iki gak kuat dinu. Lek sampeyan sugih Pak, wong wedok mulya, mergo sampeyan kena dinunuti. Lek dhuwit mokeh digdaya, kelemane kene iki ning dhuwit Pak. Tapi lek sing ngokeh duwite kene ngapunten, awake dhewe dadi keset Pak. Mergo wong wedok iki gak kuat dinu. Lek duwite akeh, kari dudang-duding ngene sampean. Lho sing sregep nyambut gawe bar pengajian, layangane diwek-wek. Heeh. Iki nek sing baten cangkem ngono. Lah salahmu mek mancing ae kowe iki. Wong digenahne ngene iki ben terhormat dadi wong lanang. Oh. Ngaji nggih. Nggih, mulane Firaun niku ngopeni anak dadi nabi, Pak. Firaun niku lak bajingan tengik to. Saking suwe lek bajing sampai Firaun ngaku dadi pangeran, tapi ngopeni bocah dadi nabi, jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo bojone Firaun, garwane Firaun ku wanita sholihah, jenenge Sayyidah Asia. Mula sampean iki hari Kartini itu, sampean kudu kaya Kartini tangguh. Anake ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat, insyaallah anake ya. Mergo anake gampang melu ibuke. Ora melu bapake. Kae delok sak ngono kae. Kae sak ngono klek apa nek lanange mangku anake sitoke. Kan sing mangku blok kono kae lho. Nggih napa nggih? Sampeyan iki tenan aja sampe gak salat. Mergo kuwatire lek ibuke gak salat, anake ya gak. Mergo anak gampang melu ibuke. Sampeyan ngadeg ngene ya salat, kok anakmu lak nyanding. Mbok kon ngalih ya mo, ngalih. Golek gendane Pak, mo. Ibu salat lho, aku ya salat. Ibu itu wenyeh iki lho. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu ya melu wobah. Sampeyan maca Fatihah, anakmu ya mbab. Bu, salat nggih. Anake ora usah dikongkon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Sampeyan eling-eling, sampeyan iku lek gak nutup aurat sing rugi mboten sampeyan tok. Anak sampeyan lho melu rugi. Mergo anak iki lek ora mondok ning omah iki 24 jam. Sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam kuwi nyawang bapak ibuke, Pak. Mula rumah tangga ki lek pengen anak-anake apik, awake dhewe kudu apik sik. 17 jam ya anak nyawang bapak ibuke. Ki bapak ibuke iki senengane nulanan jamaah gak tahu deres, aduh wis tenan. Terutama ibuke. Bu, ayo Kartini modern sing sregep jadilah uswah hasanah, contoh yang baik bagi generasi-generasi hari ini. Yo, auratnya ditutup. Kadang ruwet anaknya diteri nang TPK kudungan, malah ibuke ngeteri ra kudungan tuh. Lha kok malah ngetrono SMS silite metu sithik iki terus. Enten mriki sing anake ning TPK kudungan ibuke ngeteri ra kudungan. Wong ya teko. Lungguh serambi apa lungguh kursi? Rata. Aja lho ibuke malah rambutnya dirembondeng disemir. Anake diterus nang TPK kudungan digoncang sekupi deleh ngarep. Ibu lek lungguh rada ndegek kaose ketat celanane ketat. La ilaha illallah. Akhire kaose munggah celanane mudhun. Kok kathoke ketok enek tulisane RP 2000 to.
Tenan, Bu. Sampai arep melu kegiatan apa ya melu. Tapi sadurunge melu ibu-ibu tenan menengo 5 menit mikira aku lek melu ngono kae tenan disawang anak pantes apa ora lek sampean tek ora pantes tenan aja melu sakne anake. Mula tenan sok Agustus ora sah melu karnaval karo joget. Disawang anak ora pantes. Lho kok ibuke malah hoa. Sing kok contone anak ki lho apa? Wis gawe kaos ketat dulan. Enek kene hoa-hoe enek. Enten Bu. Ya Allah, aja dienekne Pak Lurah. Winginane kula ngaji ning Trenggalek, lurah tak omongi Pak Lurah, sok enek wong mlebu swarga mergo enek ri ning dalan disingkrihne, akhire wong liwat dadi penak. Diapresiasi, enek ri ning dalan ganggu wong liwat, disingkrihne, akhire wong liwat dadi penak, kuwi mlebu swarga. Hati-hati Pak Lurah, sok enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Wes, piye? Miyok apa ya? Nyok menot yo miyok. Sapa muni miyok iki? Nek mlebu neraka enggak miyok. Pendukungnya kok akeh menterah. Aja mesakne anake. Melu senam-senamo. Wong senam ki ya olahraga itu perintah agama, tapi lek melu senam golek tempat tertutup. Aja senam kok ning pinggir dalan. Disawang anak ora pan. Akhire kaos ketat, celana ketat terus kodoke ketok mringis. Arep budal senam anak ibu odokmu etok lho, odokmu lho. Bu. Kartini menginspirasi perempuan untuk sergep ngaji. Mergo wong ki lek ngaji insyaallah dadi wong apik. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki lan dadekne wong apik. Allah maringi wong niku sergep ngaji. Mula ngaji niku penting, Pak. Ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Wong sergep ngaji karo ora iki beda. Beda. Lho, enek wong ditakoni, "Mbak, nyapa? Aku ndek masalah." "Piye masalahmu?" "Ngene lho, aku duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku iki karo Solikin kadung janji sehidup semati, tapi bapak ibu gak oleh. Karepe bapak ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu piye, Mbak?" "Wah, lek cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zaman Siti Badriah. Lho lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwek, tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo kok wong sing kok demeni. Lah kowe demen karo Solikin, ya rabi karo Solikin. Lah tapi bapak ibu gak oleh, yalah jangan minggat elak wis. Lah Solekan piye? Solekan kon rabi ibumu. Wong sing seneng ibumu enek lho wong ditakoni kaya ngene. Akhirnya takon teng jenengan, krana jenengan sergep ngaji. "Mbak, sampeyan tak sawang kok srewegep ngaji." Kowe golek wong sergep ngaji sak rampal ombo. Ora enek. Tenan aku ora sombong, aku muslimat melu, fatayat melu, IPPNO iki aku melu. Tingkat RT melu, RW melu, desa. Golek wong sergep ngaji kaya aku ki wong paling sergep ngaji. Winginane ngene Pak Lukman ngaji. Aku lungguh ngarep. Lah kae sing gawani jeruk kae sapa rumangsamu? Ki cowedek kare kene tok lho. Alah. Iya, teh omah iki ta? Iya, omah niku napa niki? Teh omah kene. Iyalah. Masa njaluk nitoke ndak oleh. Nitoke.
Kiai kok dremes karo para diweyok. Piye masalahmu ngene lho Mbak, aku kan duwe pacar jenenge Solikin. Kadung janji sehidup semati, tapi karo bapak ibu gak oleh. Lah karepe bapak ibu, aku ki kon rabi karo Solekan, padahal karo Solekan gak seneng. Cara pendapatmu piye Mbak lek cara aku lho, lek cara aku manut bapak ibumu. Loh, lah kok ngono Mbak? Iya, mergo ridhone Allah ki didelen nang ridhone wong tuwa. Ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Bendune Allah didelen nang bendune wong tuwa. Allah ki lila lek wong tuamu lila, Allah marah murka lek wong tuamu murka. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng tapi bapak ibumu gak lila, Allah melu gak lila. Kowe lek rabi karo Solikin tak jamin rumah tanggamu gak barokah, mergo wong tuamu gak lila, sing duwe jagat melu gak lila. Kowe rabi karo Solekan kowe gak seneng tapi bapak ibumu lila, Allah melu lila, tak jamin rumah tanggamu barokah. Cara sampean piye, Mbak? Rabi karo Solekan, wong tuamu lila, Allah melu lila. Tetapi anu lho Mbak, Solekan ki ra patek ganteng. Halah. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Yo bojomu sing nyalon nuwek nyalon elek lampune ateni ya yo ya. Wek nyalon nuwek nyalon elek to ya. Iki lampune tak pateni ya ya. Bojomu langsung muni cangkemmu ngono. Lho lek ngono ngilmu ki pancen merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Mula manusa ki dikongkon sregep lah wong ki lek ngaji Pak Polisi, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Wong sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing ndek ilmu, Pak. Awake dhewe kok lek ndek ilmu wedi karo Allah, ngapa to manusa gak wedi karo Allah? Mergo gak ndek ilmu. Ya ngapunten lho Mas Polisi, wong ki lek wedi lek duwe ilmu wedi karo Allah. Pejabat iku bosek cam nyapa kok wani korupsi? Mergo gak duwe ilmu. Lho wong korupsi ki ya Allah, kullu lahmin nabata min haram fannaru aulabi. Merinding dawe jandam. Manusa ki kok mangan barang haram, maka dia tidak layak untuk masuk surga. Endi-endi nek daging kok muncul saka barang haram, tidak layak orang itu untuk masuk surga. Medeni itu. Lho niku Quran dawuh to. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di. Masya Allah, ada seorang pemuda namanya Sabit bin Ibrahim. Suatu hari melaku-melaku yuk nemu apel, Pak. Apel di maem entuk separuh. Sadar, lho iki apele sapa? Iki duduk apelku iki. Iki berarti sing tak pangan haram karena itu bukan milik saya. Goleki, akhirnya nek kebun apel. Teng mriku enek wong nyambut gawe, enek wonge langsung muni, "Pak, ngapunten niki apel sing sepalih kula wangsulne. Sing sepalih pun kula maem. Jenengan halal nih, Pak." Nggih. Mas, iki duduk apelku, aku ning kene manjing. Aku ning kene nyambut gawe. Lah iki sing gadah pundi? Waduh, Mas, omahe Banyuwangi. Sampe nek rono butuh perjalanan 6 dina. Jaluk alamat, Pak, pemuda jenis Sabit bin Ibrahim. Akhirnya dikai alamat melayu nang Banyuwangi sesuai petunjuk alamat ketemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, ngapunten pindah silaturahim nomor kalih badhe nyuwun pirsa. Napa panjenengan ingkang kagungan kebul apel teng Margomulya? Nggih, Mas. Enten napa? Niki, Pak, apel jenengan sing sepalih kula wangsulne. Sing sepalih jenengan ikhlas pun kula maem. Kula wedi lek benjing teng akhirat kula diharamne mlebu swarga mergo mangan barang haram saking panjenengan. Sing di kebun apel batin, kok enek pemuda kaya ngene iki? Kok enek manusa kaya ngene iki? Iki jelas duduk wong-wongan lek iki. Soale lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Sing duwe kebun apel iki heran, kok enek lho wong kaya ngene iki.
Akhirnya langsung ini, Mas, aku gelem ngalal nih apel separuh sing kok maem. Ning syaratnya sitok awakmu kudu gelem ngerabi anakku wedok. Nah ora gelem wis ora bakal tak halal nih. Krana saking wedine mangan barang haram. Nggih, mboten napa-napa. Kula purun sing penting jenengan halal nih. Mas, aja amen mboten napa-napa. Anakku tak critani mripate wuta. Anakku kupinge budhek. Anakku ki bisu, anakku ki stroke ndak iso mlaku. Sabit bin Ibrahim batin, ya Allah, nyatruk. Lah engko nek nyakuk piye? Krana pengen dihalali, nggih, mboten napa-napa. Masya Allah. Lho, wong biyen. Akhirnya tenan rene Mas, angkah tuka jawab mobil tu nikah. Mas sah wis saiki dadi mantuku kae kamare anakku. Paranono. Karena Sabit bin Ibrahim niki wong santri Bu Sekcam wis diomongi nek bojone budhek iki lho ya panggawuh salam, ya pancen wong santri. Akhirnya nyedhek kamare bojone urung mlebu lho salam Dik. Assalamualaikum. Lah kok teko jero kamare nek sing jawab Waalaikumsalam. Lho. Nyarene mundang tak ungu. Akhirnya tangannya dilebok nih, disaut kon jero nyarene nyetrong. Tangannya tak itu. Akhirnya Sabit bin Ibrahim mlebu. Subhanallah. Lah kok ning jero kene wong wedok wayu, wajahe bersih, dedeke apik, kulite apik, cantik cara saiki. Dik, Abah mau dawuh jere sampean wuta. Piye to Abah iki? Mas, Abah iki seneng gawe kinayah, seneng gawe sindiran. Maknane mripatku wuta sanga kemaksiatan. Mripatku mek tak genyawang bapak ibu, tak genyawang Quran. Kupingku budek sanga kemaksiatan. Mek tak ngrungokne wong zikir, ngrungokne pengajian. Tak ngrungokne wacan Quran. Urung tahu aku ngrungokne wong rasan-rasan, gak tahu. Maknane lisanku bisu-bisu sanga kemaksiatan. Aku rong tahu rasan-rasan, lesanku mek tak gawe ndres Quran, tak gawe zikir. Maknane stroke, sikilku stroke sanga kemaksiatan. Iki mek tak gawe jamaah nekani pengajian silaturahim. Urung tahu selawase urip, aku melu karnaval karo joget urung tahu. Urung tahu sikilku tak gawe Ada minyak apa ya? Minyak. Yo Agustus nenek huahe minyak. Mula ning Selapura ki ibuke melu karnaval to. Anake ngetoni mburi karo muni ibu epek kok. Iki lek sing melu ya ngentahi ngene leh Kiai Kenyeh. Aku roh anak sing batin kuwi roh aku. Mulai kok mulai halah ora usah digugu wong karnaval ya nyenengne. Enak ya bolone Pak Lurah kuwi ya. Tenan. Akhirnya nikah, lahirlah seorang anak istimewa jenenge Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua yang takut dengan uang gila sregep ngaji wedi karo Allah, gak wani satru, gak wani. Uang satru ora halal bihalal, rugi donya rugi akhirat. Lho nggih wong Kanjeng Nabi dawuh, wong satru ki dosa gedhe, Pak. Memutus tali persaudaraan gak gelem halal bihalal itu minal kabair, salah satu dosa besar yang menghalangi seseorang untuk masuk surga. La yadkhulul jannata qati'ur rahim, tidak akan masuk surga orang yang tidak mau berhalal bihalal. Wong ki kok satru karo tangga dulur kanca, wis to lehmu jamaah percuma, lehmu kaji percuma, lehmu umroh percuma, lehmu sedekah percuma. Lah nyapa? Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge gak akor karo tanggane dulure kancane, sapa wonge satru karo tanggane dulure kancane, maka Allah genten nyatru tiyang niku. Ya Allah. Lah urip ning donya kok disatru Allah. Awake dhewe iki lek satru karo wong liya, genten disatru Allah. Lah wis Allah nyatru awake dhewe apa ya gelem to nampa ibadah awake dhewe? Gak gelem. Wong iki lek sregep ngaji, gak berani memutus tali persaudaraan.
ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Dindi nek wong loro satru kok sing sitok mati dhisik, keduanya tidak akan pernah ketemu di surga, keduanya selalu ketemu di neraka. Mula kula karo panjenengan tenan bu sing apik karo tangga dulur kanca aja bolak-balik tak aturne wong satru ki penyebabe apa? Mergane atine sing elek iki. Ya ora? Atine ki lho elek. Akhire terus gak gelem takon karo tangga dulur kanca mergo atine. Mula sampai Kanjeng Nabi dawuh ala wa inna fil jasadi mudghah. Wong marga mulya ning tubuhmu ki enek daging. Kok daging kuwi apik awakmu apik, kok daging ki elek moko awakmu elek. Kok daging kuwi waras awakmu ya waras, kok daging ki lara awakmu ya lara. Ala wahiyal qalb, daging kuwi jenenge ati. Manusa karo Allah dia pasang perangkat jenenge hati, Pak. Kok atine apik manusa ya apik, kok atine elek manusa ya kok atine lara, awake ya lara, kok atine waras awake ya. Wong ki lek pengen awet sehat kon pinter jaga ati. Pokok atine waras awake ya waras. Yo. Sampeyan ki lek dilokne tanggane sing lara atine apa wetenge? Sing lara atine apa wetenge? Atine, tapi wetengmu iso lara. Mergo kedisikan atimu sing lara ki. Atine dilokne tanggane lara. Mbasa atine lara terus susah. Lek wis susah terus radoyan mangan, lek wis radoyan mangan kok kena asam. Sapa muni asam urat iki? Wong lara asam lambung iki mergo kedisikan atimu sing lara kuwi lho yo. Mula ahli medis mengatakan 75% sampai 80% wong lara ki penyebabe atine sing lara dhisik. Ngono lho yo. Yo. Dilokne kancane atine lara terus susah wis. Nek wis susah terus tensine munggah, kena darah. Ngantem ginjal, kena ginjal, ngantem ginjal, ngantem jantung, kena jantung. Wong lara darah tinggi itu tibane ora mergo kakean iwak wedhus. Wong darah tinggi iki mergo atine sing gampang lara, gampang gelo, gampang hasut, gampang dengki, akhirnya tubuhnya jero ki lek lara Pak, ngrusak sing jaba ki lho Pak. Dilokne kancane atine lara terus susah. Lek wis susah ra iso turu. Lek wis ora iso turu dawuh Roma Irama segala penyakit akan mudah datang karena terlalu banyak wis sing rawuh rene pesen kula mek sitok pesene Kanjeng Nabi sing pinter jaga ati. Pokok atine waras awake ya. Mulai awake waras engko gelem silaturahim. Lek atine waras gelem silaturahim, lek gelem silaturahim umure dawa. Mergo wong silaturahim ki wong sing awake waras, sing atine waras. Wong iki awake waras ya umure dawa. Engko lek wis atine lara gak gelem silaturahim, akhire jasmanine ya melu lara. Lek wis lara engko terus nang sing rawuh rene sing pinter jaga ati ben gelem halal bi halal. Lah pripun Pak Lukman carane jaga ati ben ati kula awet waras, ben ati kula ora gampang tersinggung, ben ora gampang marah, ben ora gampang dendam. Ati ki lek pengen awet waras, ayo pesene wong rampal lomba sepuh-sepuh biyen digondeli, pesene wong sepuh-sepuh marga mulya digondeli. Ati ki lek pengen awet waras, lek enek apa-apa aja dilebokne ati. Nyapa to tanggane mantu gedhen ora kon rewange dilebokne ati ku lho nyapa. Tanggane mantu gedhen ora kon rewang beneran malah ora ke. Kowe golek kok lebokne ati-atimu lara, lek atimu lara muncul dendam. Wes, lek wis dendam terus piye? Lah kok tanggane mantu gedhen ora kon rewang. Lah kok bar beduk mendung peteng. Peh beneran. Muga-muga udan deres ben gak enek sing mbeh. Iki lho wong lek atine elek niki lho. Enek wong model ngene iki. Wong ning isor cagak. Nggih kacamata apa ora?
Aku winginane muni wong iki kacamata apa ora lho, sing nggih kacamata cowopoti kabeh. Lah wong bodho ponakane ra more kok ya dilebokne ati, he. Lek kok lebokne ati atimu terus lara. Lek wis lara terus marah. Lek wis marah piye? Wuh pancen ponakan pekok. Bodho kok ora moro ngene Pak Liir iki ulang-ulangane bapake ngono iki. Pancen bapake dawa, Pak, dawa. Nyapa to wong Margomulya jamaah ning Masjid Sabilul Mustaqim. Jamaah Sabilul napa? Ngono iki kok lebokne ati lho. Yo karo menteleng Baitul. Nyapa to jenengan jamaah di Masjid Baitul Mustaqim. Jamaah maghrib enek cah cilik pelayon atimu gelo. Mergo cah cilik pelayon kok lebokne ati. Lho cah cilik pelayon yang masjid yo bene to pancen bocah. Lek kok lebokne ati-atimu lara, Pak. Lek wis lara, marah, kuwi putune sapa kuwi mau? Kuwi rene karo mbahe to, pancen mbahe kowo kok lho. Mbahe krungu sesuk ora nang jamaah, mergo karo mbahe ya dilebokne. Jadi wong iki gampang lara ati Bu Sekcam. Memang dirinya sendiri yang mengizinkan sakit. Wis mulai hari ini, ojo kabeh-kabeh kok lebokne ati. Wong digojlok ira nyangoni ya dilebokne. Ngrasa dilebokne ati Pak Lurah. Aku engko tenan ora kok gawani berkat ra tak lebokne ati. Tak lebokne mobil. Iya, lah lebokne ati kemeng aku. Wong ati kok diseni berkati ati oh. Lha tenan, Pak. Tenan. Awake dhewe ora gelo aku. Lho kok gelem atiku tak iseni jeruk. Ora gelo blas, aku makin kok gawane ora gelo. Lho tenan lho. Aku ora kok sangoni ora tak lebokne ati, tak lebokne sah. Lah awake dhewe atine gampang lara urusan bojo, wong tuwa, maratuwa, anak, tangga, dulur, kanca dilebokne hati-hatine yang ndak kuat, Pak. Sepeda motor kok pabrike kok numpaki wong loro, yo lek kok tumpaki wong 6 ndang rusak sepeda motormu. Ati iki kon iseni Allah, Pak. Lek kok iseni rena-rena, lara atimu. Ngoten lho. Dadi aja kok iseni rena-rena lho, ati kok diseni tebu, pari. Ati kok diseni pilihan lurah, ya mumet. Anyat nyelebokne. Tenang. Bu. Lek pengen atine tenang, nek opo-opo anyat nyelebokne. Wis engko mulih wiritane kuwi ae. Nek enek opo-opo anyat nyelebokne ati, lek enek opo-opo. Lah awakmu ya ngono Mas. Menek wong maidu selawat ra penak aja kok lebokne. Kowe kok lebokne ati bih cangkeme ra meru nutuk kenyih ya ngono. Lho tenan, Pak. Yo. Lah anu Pak Lukman kok panggah mlebu teng ati nggih. Kula dirasani dilokne difitnah dipaido ku lara kula. Lara Pak Lukman. Kula rewang kula dituduh ngentet iwak kula. Kuwi mergo atimu kok isih iwak kuwi. Lha panjenengan lek pengen gak gampang lara ati, gak gampang mlebu ning ati, Allah paring resep. Allah dawuh ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Wong Margomulya, atimu ki kelingano Allah to, kok tenang. Jadi ternyata Allah ki mulang, ati ki lek pengen tenang kon kelingan Gusti. Wis dijawab jujur, sampean ki lek dilokne tanggane, ati sampean kelingan Allah apa kelingan sing ngelokne? Lah kuwi apa? Wes ketemu tibane wes leren lek dilokne tangga aja dieling-eling kelingan Gusti. Kejadiane tahun 2006 likur urung cepot iki. Ya 26 tahun atimu tersiksa.
Nyapa ta yo ora takon karo mangarep ra kelingan piye nyapa. Dek lho taun 2000 mantu geden, aku lho rewang seminggu yo ndak mulih. Tak belani yo mangarep rewang seminggu ndak mulih. Bayangno yo. Mbah yo mosok ngenteni manten aku ora dijak lho yo. 26 tahun hatimu lara mergo gak dijak ngeterne. Lah salahmu kok eling-eling. Aku ngene iki mulih wis ra kelingan makira digawani jeruk. Dadi bolak-balik atur awake dhewe gampang lara ati iki pancen sing jalari ya awake dhewe bukan orang lain. Mula aja kelingan sing ngelokne tapi kelingan Gusti Allah. Pancen ati iki panggenane Allah, Pak. Awake dhewe karo Allah iki diparingi ati karepe mek sitok ben awake dhewe iki connect. Ben awake dhewe iki nyambung karo Allah. Jadi ati itu sebuah alat untuk menyambung dengan Allah. Iki kok iseni saklenane Allah, hubunganmu karo Allah pedhot, Pak. Lho iki dike nyambung rono kok kowe nggokne rene. Iki ya iki ati iki nyambung nang Allah. Iki lek mbok sambung karo tangga sing mitnah, sing maido, sing ngelokne pedhot karo Allah. Lek wis pedhot karo Allah hatimu ndak akan pernah tenang. Wes diling-iling. Wes, hoi. Nek ene apa atnya nilemne. Nek ene apa. Mula kon kelingan Gusti. Maknane kelingan Allah kuwi kelingan dawe Allah. Wis, Allah dawuh ben gak mlebu ning ati tak kei resep sampean. Kelingan dawe Allah sing pertama ngeten Allah dawuh Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti jenengan dadosaken apa gak enek sing percuma. Semua yang diciptakan Allah itu pasti ada nilai positif bagi kita, ada kebaikan bagi kita. Termasuk sampean duwe tangga kenyih, tukang ngrasani, tukang ngelokne, tukang maido, tukang mitnah niku sing ndeleh Allah kuwi enek hikmahe kangge apa? Sebagai ladang mencari pahala. Kanjeng Nabi dawuh sapa dirasani wong liya kok ora dilebokne ati, sabar, moko kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa sing difitnah wong liya kok gak dilebokne ati, sabar, moko kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Sapa sing dilokne kok gak dilebokne ati, mongko kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Mula besok akeh wong marga mulya kaget ning akhirat gak merasa punya kebaikan, lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yo, dalem malaikat, omahmu ndi marga mulya? Ayo melu aku yu teng pundi mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan. Wong niku matur, malaikat napa tumpukan kok suwai kados emas. Ganjaran yu. Ganjaran apa malaikat maca Quran? Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Iya, kowe mbiyen kon belajar ngaji pelayon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lah tapi ganjaran maca Quran kula kok sak mboten kathahe. Yo, kowe iki ndek tanggamu sregep deres Quran, ning sayang sregep ngrasani awakmu. Adek awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane maca Quran, Pak. Lho penak ora sah maca Quran oleh ganjarane deres Quran. Roh tumpukan malih napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa sedekah. Gadane sinten malaikat tekmu. Lho. Lah kula le pelit-pelite tiyang marga mulya, heeh. Aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ora tau nyang ta. Tapi kula kon diganjarane sedekah, tanggamu ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu. Atik awakmu sabar gak kok lebokne. Mula ganjarane sedekah, Pak. Jadi kok napa malih malaikat ganjaran? Ganjaran napa kaji? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh mbiyen arep daftar gak sida to. Duitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kula kan diganjarane kaji, kowe ndek tangga bu kaji. Wong bolak-balik kaji, bolak-balik umroh ning sayang tukang maido awakmu. Atik awakmu sabar gak kok lebokne. Mula ganjarane kaji, Pak. Kayak ngono ki lho. Enek cak sapa muni penak? Heeh, penak. Mula aja dilebokne.
Napa enten cahaya begitu indah malaikat napa niku kok cahaya begitu indah ganjaran. Ganjaran napa salat tahajud. Kadane sinten tekmu. Loh. Lah kula dadi wong marga mulya mboten nate tahajudan lho malaikat. Malaikat mendeleng aku roh. Kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Nek nguyuhmu nak nyami aku nyok. Enek sing muni kere. Lah tapi kula kan diganjarane salat tahajud tanggamu ki bathuke ngecap ireng susun 28 ahli tahajudan ning sayang tukang rasani maido ngelokne awakmu ate awakmu sabar gak kolebone ati mula ganjarane salat tahajud lho lek ngono dirasani dilokne difitnah dipaido untung karena ditukar dengan paha besok tengah akhirat dawuh Kanjeng Nabi anak wong yang mendapat julukan muflis niku bangkrut Pak Polisi. Lah nyapa? Bedino jamaah, bedino deres Quran, bedino tahajudan habis dikasihkan tetangganya, temannya, saudara mergo ndak mampu menjaga lisan. Mula lek ngono dirasani alhamdulillah. Mbak sampean dirasani jadi saking malih kemayu jawaban ngene yu alhamdulillah bene wong dirasani ra kelong sampean terus gawe kolak kacang ijo kolak kacang jene mateng sing ngrasani diteri lho kok sampean teri kolak Mbak sampean tak ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang ora lek tanggamu kabeh apik yu ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau sampean oleh ganjaran kondi. Lho nek ngono duwe tangga gregetne niku penting kena gawe golek kan mula lek ning marga mulya enek wong nganyelne ingunen lho ora lho Pak ngapa ta Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggah dingu karo Allah lek sir mateni saged Abu Jahal karo Abu Lahab panggah diingu sebagai ladang Rasulullah mencari pahala. Kehebatan Rasulullah itu karena ada orang jahat jenenge Abu Jahal Abu Lahab. Tanduran kuwi lek pengen subur rungokno kudu dirabuk karo letong. Letong ki gilani, letong iki kabeh wong gak seneng, tapi kita butuhkan nyapa? Tumbuhan iki ben tumbuh dengan subur. Mula awakmu lek duwe tangga nganyel ning gregetne anggepen ae kuwi le mula lek enek wong rewang senengane kok maido kok wonge teko tenan onekno letonge teko kok enek wong tukang fitnah mlaku ning dalan sampean jagung ning emperan yu kalau letonge liwat letong lha tenan tandurane kok rabuk karo gula malah mati lah sampai nih karepe ning donya dilem apa-apa diteri. Lah oleh ganjaran kondi yu. Mulai enek dawuh enek dosa ora iso di ngapura karo ganjarane salat. Enek dosa ora iso di ngapura karo ganjarane poso. Sagete kali napa Kanjeng Nabi? Karo merengute bojomu pokok awakmu sabar. Bojomu mulih kok sawah kok merengut yu. Sampeyan balas dengan senyuman. Terus dudingen terus ya. Nyapa lek kowe terus merengutnya dosa kuntek ya. Kanjeng Nabi dawuh ayo iki dieling-eling digo mulih watimu enteng go senengane gembrah karo dulur ora barbar ngalah aja dilebokne layat khulul jannata man layak manujaru bawa ikohu ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane sampean duwe tangga Pak ganggu karo sampean jam 12 bengi usume wong turu dhek teko atik montore kenal pot brong pas ning arep sampean diblayeri sampean sari grogop lah dilu iso kesirep dhek teko ganggu karo sampean jam 12 sawan mulih kok sawah Pak enake gletakan ning bali lha kok tanggamu ki muter tib banter gek salone didepne gini sampean para yo ganggu to kuwi gek lagune panggah kuwi pokoke joget ton mbokmu gek mbokmu ki ton tenan yo kuwi sing ganggu jenengan ra mlebu swarga
sahabat balik bertanya, sing mlebet swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok. Wes, milih diganggu apa ganggu? Milih diganggu apa ganggu? Wes sabar. Sabar. Yo. Wes, lek enek apa-apa aja dilebokne. Sadarono apa yang ada ini semua enek hikmah. Untuk apa? Untuk ladang mencari paha. Wis mapan. Wis tok mbok nesoni ya panggah ngono kuwi. Ya nggih, kula ni sering kali bojo kula ini halah bene jarno lak wis. Terus satu kalimat sing ngentekne pikiran. Halah wis bene jarno. Wong becik ketitik ala ketara kok bingung lah. Lho nggih to. Wong barang apik iki diwales apik, barang elek diwales. Nyapa to urip abot-abot iki. Sampe dilarani tangga lah wong larani awake dhewe iki ya balik ning kono. Lho nggih barang apik iki diwales, barang elek diwales. Ora usah mbok gawe angel-angel, ora usah lapor polisi kok gelemen mumet awakmu. Wis nyantai ae. Nomor 2 kelingan dawuh Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Urip karo mati ki sing gawe Allah. Lah awake dhewe urip ning donya niku busek cam. Ternyata ada tugas berat apa? Menerima ujian. Eling-elingen Pak, donya ki panggenane ujian yo. Ya diuji tangga, dulur, kanca, wong tuwa, maratuwa, bojo. Ya iki donya. Sampe ning donya lepas ke ujian, wah demi Allah ra enek. Wong sugih ya diuji, wong melarat ya diuji, pejabat ya diuji, rakyat ya diuji. Dunia itu tempat ujian. Lah ujian itu untuk apa? Ora lho cah sekolah ke nyapa to kok enek ujian. Ya gurune ben ngerti endi sing pinter, endi sing biasa, endi sing bodoh. Lah Allah iki ning donya gawe ujian ben Allah ngerti endi sing akhlake apik, endi sing akhlake. Mula Allah perlu nguji. Lho lek ngono kesimpulane sampean iki lek dielek-elek ora usah bales ngelek-ngelek. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing elek-ngelek mesti wong. Lho sampean wis menasak tingkat, Pak. Sampean iki lek dielek-elek diam. Akhirnya piye? Allah mamer nekat dalem Gusti tibane wong marga mulya apik-apik. Lha enten apa Gusti? Lah dielek-elek ora bales ngelek-ngelek iki aku salut. Aku demen karo wong kaya ngono kuwi. Lah lek awake dhewe dielek-elek kok lebokne ati, akhirnya terus genten ngelek. Lek dielek-elek genten ngelek-ngelek akhirnya wong loro padha. Lah terus sing apik ki lho sapa? Akhirnya dielek-elek genten ngelek-ngelek kuwi cara wong Selapura sami ugi, sami mawon, silit babi dientup. Yo sampean pengen to dinilai Allah apik, aja ngadeni wong elek. Mula Kanjeng Nabi dielek Abu Jahal marah enggak? Lek Kanjeng Nabi dielek-elek bales ngelek-ngelek terus bedane Kanjeng Nabi karo Abu Jahal iki lho apa? Mula Allah akhirnya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Mula Kanjeng Nabi iki contoh sing apik. Mergo Kanjeng Nabi iki dielek-elek ra tau bales, tibane Kanjeng Nabi apik. Mula Allah memberi penghargaan urip kon nyontoh Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi wong A. Lah Luqman iki lho wis disebut kiai. Iki lho gambare dipasang ning ngene kuwi lho. Bersama Kiai Haji Lukman Syafi'i. Lah kula wis kiai ta. Lah Lukman lho dadi kiai kok dielek-elek duduk kiai. Lah kok bales. Lah terus bedane kiai karo ora ki lho. Tibakne kiai karo ora ki tibakne sami ugi sami. Mula krana kula niki Pak Lurah wis duwe derajat kiai sing paring derajat jenengan tak jaga kehormatan kiai, Pak. Lek aku dielek-elek duduk kiai, kok mbales tibakne kiai karo kiai tibakne padha. Mas, sampean ki polisi. Jaga kemuliaan panjenengan dadi polisi. Sampeyan nek dielek-elek duduk polisi, sabar Mas. Sampeyan nek dielek-elek duduk polisi mbales, lah terus bedane polisi karo ora tenan Mas. Tenan. Yo rungokno sing lungguh mangarep sampean iki mulya.
Timbang sing mburi kan mulya sing lungguh ngarep mergo kono nak enek nyateni. Jenengan ki dilungguh ning ngarep karena ngapunten jenengan ini punya kehormatan, ngapunten dibanding yang belakang. Jaga kehormatan panjenengan. Sampeyan ki lek dielek-elek wong lungguh mburi aja kok mbales. Lah lek lungguh ngarep dielek-elek mburi terus mbales, lah terus bedane lungguh ngarep karo mburi. Nek jajane kenyih. Ya lek sing ngono nek jajane kenyih pantes wong ora enek. Pak Lurah dadi lurah sing sabar. Wong sak Margomulya ngarani iki Pak. Sampe nek dielek-elek duduk lurah aja bales. Golek sampean lurah, dielek-elek duduk lurah kok bales. Lah terus bedane lurah karo ora. Iki gambare Kiai Ihsanuddin Supriyadi kuwi. Mbah Ihsan gambare sampean dipasang ngono kuwi. Lho jejer karo wong ampuh kuwi. Di Mbah Ihsan di wong Mbah Ihsan. Mbah Ihsan gambar sampean ngene ngono kuwi. Gek nyekel ngene kan Maha Pengampun to kayaan. Mbah Ihsan. Wila Ketua Takmir Masjid Baitul Mustaqim Mbah Ihsan ngapunten panjenengan wis dikai tulisan kaye. Kuwi duduk kayu. Kiai. Mula Mbah Ihsan jenengan yo ngapunten sing sabar wong dadi ketua takmir masjid. Lho dielek-elek duduk takmir kok mbales. Lah terus bedane ketua takmir karo ora. Wis, ya apa rayu. Lho ngono lho, awake dhewe jenengan lho wis nutup aurat. Lho dielek-elek wong ra nutup aurat terus mbales iki lho. Ora wong muni lho kuwi nutup aurat tapi cangkem lho lek tenan to. Mula lek dielek-elek wong gak nutup aurat aja kok bales ben nek bedane ndi sing nutup aurat ndi sing ora nutup aurat. Sampeyan kuwi sregep ngaji, lek dielek-elek wong ra tau ngaji jangan membalas. Lah sregep ngaji dielek-elek wong ra tau ngaji kok bales. Akhire lambene wong muni lha kuwi sregep ngaji percuma. Nggih napa nggih? Sampeyan iki karo anak beda yu, aja gembrah karo anak. Lah lek gembrah karo anak terus ibuke karo anake lho bedane. Lah kuwi mboke karo anake tunggal dene kok. Enek ta wong muni ngono? Mergo jenengan gak bisa menjaga kehormatan. Sing sabar. Sing lungguh ngarep barang iki nek ngrungokne ngaji kudu jejeg ngene aja ngantuk. Lah lek ngantuk terus bedane karo mburi. Lah ngrungokne ngaji lungguh ngarep kok kaya layangan pedhot ser. Ora pantes. Lah ya lek ngono karepan lungguh ngarep kok. Lah lek sing ning Serambi turu no pantes, ya ora yu. Seleh ngarep kok. Mula sosok neh lek enek acara pengajian sing dilungguh ning ngarep takoni sik betah melek ora. Mburi. Nek ngomong ya, biar ada sing batin untung aku yo mesel ngarep lah aku moh. Jadone yo moh aku. Oh, genah nggih. Wes aja dilebokne. Pancen dunia itu tempat ujian, sampeyan ngene. Kangge ujian. Lah ujian ki ben roh endi sing apik endi sing lah ngono lho. Lah lek wong sregep ngene kok dielek-elek. Lha kula ki anu Pak Lurah nate gembrah karo tangga. Jek kula awal-awale dadi wong Blitar. Kula kan asli wong Jember to, Bu. Kula niki kan cara sepeda motor kan age mutasian to. Kula niki asale P terus saiki ag. Cara didol murah wong mutasian no. Lah kula niki konflik karo tangga.
Kula jek anyar-anyare dadi wong ploso. Wonten iki nek kanca kula iki tahun 2000 sak tasik kelingan kula. Pak Lukman, sampeyan ndo mondok ning Jampes. Sapa gak kenal pondok Jampes? Sampeyan kok alumni pesantren. Lah sampeyan iki lho dielek-elek dudu alumni pesantren. Lah kok sampeyan bales terus bedane alumni pesantren karo ora ki lho apa? Sampeyan percuma rasane mondok krana nyapa kualitas sampeyan padha karo sing ora mondok. Sejak itulah kula niki ya Allah iya. Aku karo Allah wis dititipi ilmu, dititipi alumni pesantren, tak jaga kehormatan ini yang diberikan Allah. Ngono lho, Bu. Wis, tenan, aja teklak-tekluk lungguh ngarep. Lah terus karo lungguh mburi mintane. Iki engko teko omah, sawulane karo sing lanang, sok-sok aja lungguh ngarep. Wong ngantuk aja lungguh ngarep. Nek ngisi-ngisi aku iki. Wis tenang. Ngapa to ya? Bukmu ki lho kok lungguh ngarep to le. Lah terus lah teklak-tekluk. Gek ning ngarepe Pak Lukman le. Ora ayah ngisi sing anu. Wong anake malah ngono kuwi lho buk kowe iki ya tuman iki buk. Wis tenan iki sumpah wis ra wani turu bare tenan. Aja dilebokne. Kene iki ya enek lebu sing batin. Aku sok lek diundang Pak Lukman ra kere teko. Aku ning Marga Mulya kok sing ngaji Pak Lukman wis sumpah ra kate teko aku wis. Lah nyapa to Bu amoh le. Wes sing nomor 3 kelingan dawuhe Gusti Allah dawuh wa khuliqal insanu dhaifa tibane awake dhewe iki digawe gak sempurna yo. Orang dicaci maki dihina marah itu Mas polisi karena merasa dirinya itu hebat. Lho nggih, padahal awake dhewe gak sempurna. Mata bisa memandang lek dekat, telinga bisa mendengar lek dekat, hidung bisa mencium lek dekat. Kalau sudah jauh nggak dengar kita, nggak bisa melihat kita. Ngapunten Pak Bu, apa yang keluar dari lubang yang kita miliki semua ngapunten menjijikkan. Kita itu bukan orang hebat. Sing metu teko bolongane mripat yo gilani, bolongane irung gilani, bolongane kuping gilani. Bolongane tutuk yang gilani, apa meneh sing metu teko bolongan sing jenenge litsi. Ya nek sing teko litsi iki lho. Lah diomongne silit ya ora patek penak. Mbasa tak walik kok dilungokne puenak. Dadi awake dhewe iki ning ndi iki bendina 24 jam nggawa barang gilani. Lho nek ngono awake dhewe dudu hebat ora to. Wong sing kok gawa ya kabeh barang gilani kok. Kok sampean dilok ning ngene kok marah. Wong kulite ireng disemantani ireng kok nesu terus karepmu piye to? Wong pancen kulite Allah Kanjeng Nabi dawuh, kullu bani adama khata'un. Anak Adam iki panggenane salah. Sampeyan iki lek rewang disalah-salahne ora usah kok lebokne ati. Pancen awake dhewe panggenane lek tukaran karo tangga ora usah lapor polisi. Kok lapor polisi pencemaran nama baik, pancen namamu ki ora baik. Mesakne pas polisi iki. Lho, awake dhewe ngandalne apa to yo? Ngandalne ibadah wis koyo ngene kok merasa orang hebat. Teng dalem panjenengan bar magrib suara ngaji karo suara TV kathah pundi? Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Maca Quran karo maca WhatsApp sregep endi? Omah jenengan jajal, ruang tamu karo kamar sholatan apik endi? Kamar sholatan kok dele mbauri. Cedeke kandang sapi. Lho kamar sholatan di granit. Lho kok apa kamar tamu lho di granit, kamar sholatan mek dipatlah. Kamar tamu padang dope, kamar sholatan dop lombok 2,5 bat. Karo Allah ya ndak patek mulyane.
ning kamar salatan ya Allah nek centelane kene BH androk sempak katok. Lah bojomu ki lek nyepot sempak ya ning kamar salatan wis mek ngene lho iki. Bar duncale dipaste centelan ngene lho. Awakmu wani to ngapunten nyentelne katok ning kamar tamu wani napa mboten? Tapi lek ning kamar salatan sampean wani kok. Loh kita itu bukan siapa-siapa loh kita itu. Loh nggih, Pak jenengan lek Jumatan ning sak panjenengan nek dhuwit 4 lembar, sak lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000 sing dilebokne kotak amal piro jajal? Kok merasa jadi orang hebat. Bolak-balik tak peseni, aja pisan-pisan mlebokne dhuwit 1.000 ning kotak amal. Dhuwit 1.000 gambari Pati Murah nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dijak ning masjid, jak ning Tegalan. Sing dijak ning masjid sing kumplukan kalau Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula karo Menteri Keuangan duit 100.000 digambari wong kumplukan iki karepe kon ngejak ning masjid. Lah wong Marga Mulya karo wong Ploso padha sing dilebokne kotak amal sing nggawa akhire ning jero kotak amal mbacoki kancane. Loh kita itu bukan orang hebat loh Pak, jujur umpama dina iki sampean panen pari sak ton jenengan PP teng Baan jam 7 sampai jam 12 awan panas sampean cekeri gabah jenengan jam 12 mari nyekeri gabah lungguh lah kok keturun tangi-tangi setengah telu atik durung salat zuhur metu lah kok mondong peteng atik wis tetik atik rong salat zuhur lek ditinggal salat zuhur wis tak jamin gabahe kudanan lek ditinggal ngentasi gabah zuhure ucul ngentasi gabah apa zuhuran kaya anake ya zuhuran sik meh ngasar cangkemmu kenye gabahe kudanan leblok-blok salat iya engko ngawake dhewe iki ngono kuwi lho kok rumangsa hebat yo awakmu jagongan wong 10 menit to nek gak rasa-rasani sapa ra yo lagi ning emperan ngedep jajan sak piring wis ngrasani lagi nyekel jajan ya yo kok gak gelem mekar ya jajan ra salah apa-apa kok rasani kok ora gelem mekar kono nyaut ya ngono kuwi yo lek tepunge duduk cakra jajal lek tepunge cakra engko lek mekar kono muni ora mergo tepunge mergo lek nguleni karo banyu adem jajal lek karo banyu panas lek mekar lagi nyekel tok lho wong telu sing rasani akhirnya kono nyakot kok rasane ndak patek legi kono muni yo ngono ki lek gulane sing putih jajal lek gulane sing buluk lak legi kono muni alah masak lali yutun para ya cetile lagi nyakoti wong 6 tak mau sing rasane iya apa rahyu awake dhewe duduk wong hebat wong tas yasinan lho ibu-ibu lek zikir kaya apa to lek ra semangat la ilaha illallah la ilaha illallah yasinan ibu-ibu ki paling ndak 2 jam khatmil Quran istighosah bar ngono tahlilan alah lagi metu kok gawangan wis ngrangkul kancane ndak cocok omahe tingkat tumpakne rodo 4 ngopeli yasinan mek pecel kono nyaut ngono ritek sambele sengak juh kere aku ini kaya ngono kok rumong sapi lho tas yasinan iki wis ngrasani ya sing aman iki lek bapak-bapak yo ora eneng mulih yasinan ngrasani lha ora enek lha nyapa lah cangkeme ngemut rokok oh lho kok ngerokok jadi haram ngerokok ini nyegah ngrasani mulai ibu-ibu bari asinan nek pengen gak ngrasani ngerokok lah awake dhewe iki duduk wong hebat mula lek dielek-elek aja dilebokne wis rungokno Kanjeng Nabi kurang hebat piye Pak Rasulullah itu maksum ora eneng manusia sing mulya ning ngalahane Kanjeng Nabi hidupnya difitnah, dicaci maki, dihina, dituduh tukang sihir, dituduh tukang tenun. Rasulullah pernah dilempar batu kepalanya bercucuran darah. Rasulullah pernah sholat ngimami dibleki letong marah blas. Padahal Rasulullah itu sempurna. Lah terus Lukman kilo sopo, lurah kilo so, polisi kilo so.
Lho dilokne ngono kok dilebokne. Wong awake dhewe pancen panggenane nggih, Pak. Sampe nyawang Rasulullah. Gak tau dilebokne ati, mulya. Gak duwe salah maksum. Lah terus awake dhewe iki lek nyopo? Wong Lukman kok rumangsa apik, wong mripate nyawang wong ayu ya nah. Wong roh wong ayu ya batin, mik muncune nyopo? Wong mulih ra digawani berkate ya gelo lho Lukman kok rumangsa apik. Wong enek jeruk nyanding ra digawani. Lah iya kok kagak kelingan. Lah nyanding lho yo. Lah nek engko wis mulih ya lali. Lah nyanding e. Ya aku jeruk ngono ki seneng ya anakku. Tenan sumpah seneng aku. Tenang. Seneng Pak Dayat aku seneng. Dek ngomongnya. Piye motel ra melu dhuwit motel. Bu. Sampai Allah itu loh maha sempurna, Pak. Allah itu loh maha sempurna. Loh Allah ya dipaido. Ayo dikei udan. Yo alah udan neh. Iya para. Kok dikei panas somuk lho. Wih lah sing kipas-kipas sih lah. Dikei udan maido dikei panas ya. Rumah saku ning Rampal Lombok Gusti Allah ora tahu bener to. Lho Allah itu maha sempurna. Ya Allah gak enek bener. Lho kok awake dhewe lho gak gelem dipaido. Jangan. Awake dhewe njauh, awake dhewe duduk wong sempurna. Jangan marah. Ya pancen awake dhewe pantes dipaido. Wong Allah lho dipaido ya gak nesu kok. Nuwun sewu. Allah iki difitnah, Pak. Ngapunten. Mungkin ada saudara non muslim. Allah iki difitnah duwe anak. Loh, Nabi Isa ki anak Allah. Padahal Allah dawuh lam yalid walam marah gak. Nyatane sing mitnah mimpi klambi yo garing kok. Nyatane sing mitnah hadang yo mateng. Uzair lho diarani anak Allah, Pak. Sama delok teng Quran. Allah marah enggak. Lho cara Allah gampang lebokne ati. Lho kowe ngarani aku ndek anak, kowe lek mulai sesuk lek mimpi klambi ra garing kowe. Kowe lek adang ra mateng, mergo sing mateng niki Allah, sing garing niki klambi iki ya Allah. Tapi Allah tidak pernah marah, tidak pernah dendam. Lho terus awake dhewe iki lho sapa? Awake dhewe iki diciptakan tidak nggih arep banggakne sedekah ya sedekah bolo-boloan. Ya ta? Kene pendak manusia bapak-bapak yasinan ta, Bu? Pra bar yasinan pernah ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok tri sing dik malam Jumat ngetri sampean. Eleh. Anake, Bu, mriku mboten ditri ta? Kono lho ora tau ngetri rene. Model kaya ngene kok rumangsa apik dilokne ra gelem iki lho. Wong gelem becek mergo ketumpangan lho ya apa ora? Becek ora yu kirim men aku mantu dek ra morok. Awake dhewe cek kaya ngene iki lho, awake dhewe iki duduk wong apik. Mula lek dielek-elek aja dilebokne. Pancen awake dhewe iki pantes dielek-elek. Dil wis, wong halal bihalal niku sing apik mara. Mergo lek mara sampean punya iktikat baik. Dadi wong badan iki sing apik mara, mergo sing mara memulai kebaikan. Apian sing mara, mergo sing diparani menerima kebaikan. Mula wong badan iki sing apik mara. Nomor loro sampean luwih apik mergo duwe kangelan. Mula sok taun ngarep tulung sing nom-nom jangan buka pintu. Nom kok open house. Nom lawange ditutup badan gini sing tuwek. Lha kita to kramane wong halal bihalal. Ngoten lho. Lah sampean nek gelem badan secara ekonomi ya untung mergo jajan mutuh. Jajanmu kok oke Mbak, tutup terus aku. Lho, sampean lek lho wis ta beling meni lek gelem badan. Apa meneh di anak cilik-cilik telu. Sedina cah sitok 200, cah telu 6. Oleh pira kabeh iki? 600 lho Bunda. Kene sing 300 bundane lho. Kok penak men Bun? Biaya administrasi. Lagi hasil. Lah, Bu, badan nggih. Pak Lurah jeleput. Lah buka lawang terus kok. Bu Lurah sampai greget entek receh.
Tenan, Bu, badan mara nggih. Nah, jajane utuh, bodo besar barang cik-cik. Jajanmu kok cek akeh tuh Mbak bodo. Aku tutup terus ah. Lho lek kepener mulih ki malah iso entuk jajan kok. Lah sing diparani kula peseni lek hormat tamu sing apik niki pun viral niki diunggahne karo cah-cah kae. Dadi sampeyan lek nampa tamu sing apik siji aja nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enten jajan angel enten napa kacang sembunyi. Mesakne tamune dadak goleki. Dados jajan kacang sing disuguhne kacang terang-terangan, aja kacang engko tamune dadak takon ki jajan apa ta yu kacang sembunyi. Sembunyi ning ndi? Aku goleki ya urung temu. Aja pisan-pisan petuk gajah kupinge kok iris terus kok suguhne tamu. Ora oleh nyuguhne jajan, ora oleh nyuguhne kuping. Nomor loro lek hormat tamu dieling-eling lek milih toples sing cangkeme amba. Kuwi engko lek cangkeme ciut mesakne tamune lek njukuk ngincup. Ya ora tamune tangane gedhi dilebokne diangkat katut sak toplese. Iki tip hormat tamu ngono lho. Sing nomor 3 lek milih toples sing padang. Jadi jajane didelok kon jaba ke. Kuwi engko lek toplese peteng tamune cah cilik jenengan kerep gelo. Lah piye buka tutup buka tutup buka tutup. Sing ndek omah muni le, aja dibuka tutup dimaem. Akhire cah cilik njawab lah ndak ngetok. Lek jajane ketok buka dijukuk. Sing nomor 4 aja pisan-pisan nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik iki njaba karo jero ora padha. Adae kongguan isine rengginang. Itu tidak boleh. Lek adae kongguan isine ya lek adae wafer isine ya rungokno. Lek adae kongguan kok isine rengginang, lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Wih hukumannya paling ringan 6 bulan mas polisi. Enek ini jajan munafik enek. Ya Allah, jadi ada kongguan isine peyek enek. Oleh tapi tulung ning jaba dikei keterangan. Mohon maaf ini bungkusnya kongguan isinya lho anak kula iki nate kecil ya Pak, ada iki wafer es tuh nyatang gailap jancik nyar. Bah wafer munduta to le, mbok dibuka. Lho Pak kok marning letakan aku. Sing di omah ra krungu aku letakan. Kowek ditutup terus. Kapusan. Heeh, kapusan ngono. Bu, nek ada wafer isine ya kulo kadang yo ngapusi. Rungokno. Lek adae gudang garam, aja kok isine tengwe, aja. Adae gudang garam kok isine tengwe iki lho. Lek adae gudang garam isine ya Surya ngono lho. Sing terakhir, nek jenengan badan mboten damel meja kursi, sae diparingi karpet. Tapi aja sampai kejadian kaya ning Selapura, mejane keduwuren. Jadi mejane keduwuren lek cukup jajan dengongok ngene. Lah kok karo sing di omah langsung disaut, kok kesesat to? Kesesat biar cukup jajan kesesat. Lah kok atur ngono jajan mutuh kowe iki. Lah kan jukuke ngene to yu. Lah kok ditambani kok kesesat. Pret aku. Wong cuwetil ya iso ya. Dadi adae lek lesehan mejane cendhek lek jukuk ngene. Kowe lek keduren ngene jukuke. Iki kan yo repot iki arep jukuk jajan ku arep pamit. Lah sing di omah cerdas iki lek diatur ngene jajan entek kok kesesat ta. Jeruk ngeten iki pun tuwek napa dereng, Bu? Dereng. Dereng. Ya Allah. Ngeten iki dereng tuwek. Ya Allah, aku karo jeruk ngene iki seneng ngene iki. Tapi dereng tuwek nggih. Alah, aku membatin ya Allah ketoke wis tuwek iki Masya Allah. Tapi dereng nggih.
Alah, ngono kuwi cara dijaluk, ngono kuwi cara doncek tasik ndak enak nggih. Alah. Bu Sekjam mriki badhe pemilihan kepala desa. Nggih, kula selalu berpesan, hidup itu bukan pilihan. Innallaha qaddara maqadiral khalaiq qabla ayyahluqas samawati wal ard bi khamsina alfasana. Allah niku lek arep nakdirne apa ae niku wis ditulis 50.000 tahun sebelum Allah menjadikan langit dan bumi. Jadi sadurunge Allah nggawe langit karo bumi 500 tahun sebelumnya niku Allah wis nulis takdire sok lurah kene iki sing dadi sapa ki wis enek. Nggih, mula hidup itu bukan pilihan, hidup iki dipilihne Allah. Mboten Pak Lukman lurah niku ya sing milih niku sing milih kula. Iya ketepaan pilihan jenengan iki padha karo pilihane Allah. Tapi demi Allah sing dadekne Pak Lurah Danang niki. Sinten? Handoko. Ya ngono kuwi lek mikir jeruk ngene. Sing dadekne Pak Lurah Handoko ki ya Gusti Allah. Mula kok di kemudian hari enek lurah sing terpilih tidak sesuai pilihan jenengan, sama jangan berontak karena itu pilihan Allah. Sama lek berontak engko urusane karo Allah. Sama lek berontak karo lurah sing menang sing dipilihne Allah. Sampeyan berarti gak lilo karo pilihane Allah. Lek gak lilo karo pilihane Allah, sampeyan kon golek pangeran sak liyane Allah, golek ning ndi awakmu. Mula leres sing didhawuhi Bu Sekjam pilihan lurah biasa mawon sing rukun. Karena hidup itu bukan pilihan, tapi dipilihnya Allah. Nah, sampean kudu gondeli pilihan Allah itu mesti yang terbaik. Wis to sampean gondeli. Dadi pancen sing apik lurah mriki iki sakniki jenenge Pak Lurah Handoko iki. Engko sing dadi kok Pak Handoko neh, ya pancen sing apik ya Pak Handoko neh, ngoten lho. Lah ketoke kok akeh sing dukung ra. Ya Allah, aku ingin ngaji ning Kediri ki lurahe wedok ya arep maju neh. Ya ngene iki akeh sing keplok-keplok. Heeh, mulih ngono ki kok nyangoni aku to lurahe iki. La ilaha illallah. Deh, kuwi tenanan ning Kediri ya arep maju neh. Ya tak omong ning ngene iki, keplok-keplok mergo dukunge akeh. Wedok mulih ki nyangoni, wedok. Wedok. Lurah wedok nyangoni lanang ra nyangoni iki lurah. Lho ketok iki pancen calon kuat ketok iki masyaallah. Piyantune ya sumeh nggih. Ya cek enom masyaallah. Kelemane sitok mbuh nyangoni mbuh ora iki lho ketok ngene sitok. Ora ra Pak Lurah, engko dianggit guyon tenanan niki. Mboten. Lha seneng rame ngaji rame jenengan kan ora ngantuk mek ngoten. Dadi tak jaluk mengki leres dawuh Bu Sekjam sing rukun Bu nggih. Wis to apa sing dipilihne Allah ora tau keliru. Pilihan Allah itu mesti yang terbaik. Engko sing magang lurah kok kalah, sampean kudu bersyukur. Berarti jenengan didohne saka bahayane dadi lurah. Ngoten lho. Bu, aku kalah pilihan sing menang Pak Handoko. Ya Allah ya alhamdulillah. Pancen sampean sing apik ora dadi lurah. Aku tasih kabari malaikat. Yo bojomu lek dadi lurah bahaya. Bojomu iso ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon pangkat bakul cilok ya yo. Lho ora keliru pilihane Allah wis to tenan. Sampeyan melu pilihan kami tua kalah, syukuri. Berarti sampeyan didohne saka bayane dadi kami tua. Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sampeyan golek sayange Allah teng awake dhewe. Sayange wong tuwa kalah kok. Ngoten lho, melu pilihan kami tua kalah. Alhamdulillah ya. Pancen sampeyan sing apik ora dadi kami tua. Aku tas dikabari malaikat, "Yo, Allah sayang nang bojomu." Mula pilihan kami tua dikalahne mergo Allah sayang. Lho kok ngoten malaikat dawe Allah bojomu lek dadi kami tua bahaya, iso-iso ngetengi rondo-rondo yo. Mula bojomu panggah kon bakul plembungan ya yo lho.
Awake dhewe gampang gak tau lila karo pilihane Allah. Aja nandur pari gak panen kok dibadok tikus. Syukurana berarti sing apik kudu dibadok. Ya Allah mak, parine dibadok tikus lho mak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik kudu dipangan tikus. Lho piye to mak sampeyan ya Allah ya kowe iki dadi wong ora sadar. Kowe iki pendak ning sawah isine mek nesu, titik-titik nesu, titik-titik nesu. Sambele kurang pedes nesu, tempene kegaringen nesu, kirim telat diluk nesu. Gelek wis nesu kowe iki lho ya mesti misah-misuh. Ning sawah lek wis nesu dilak diluk cacuk. Gek kowe iki yo gregetne lho ya, lek ning sawah krungu azan masjid Baitul Mustaqim azan zuhur, kowe panggah ning sawah krungu azan lambemu ngentahi alah yah mene kok ya wis apa kabar to. Mula parine dipangan tikus dibadok tikus kuwi Allah sayang kuwi golek dipangan anake awake dhewe solek gede dadi wong tukang musuhan kaya diangkrengamu pilih ya. Kuwi sok anakmu lek gede lek mangan beras teko gabah kuwi ya solek gede krungu azan ra patek gelem jamaah. Mula karo Allah dipakane tikus ben tikus sing misuhan, ben tikus sing ra melu jamaah. Yo, ojo gampang gemberah perkara pemilihan pemimpin. Semua itu sudah dipilihnya Allah dan takdir Allah tidak pernah keliru. Takdir Allah mesti yang terbaik. La yaqdillahu lahu qadaan illa kana khairallah. Niki Kanjeng Nabi sing dawuh mergo Kanjeng Nabi diprotes kalih setunggaling sahabat mergo anake cilik sedo. Nangis Kanjeng Nabi, anak kula tasih ahli sedo. Gusti Allah mboten sayang kula. Kula pengen duwe anak mboten duwe anak cilik sedo. Kanjeng Nabi dawuh, kowe aja brontak karo pilihane Allah. Pancen anakmu ki sing apik sedo cek cilik. Lha kenapa Kanjeng Nabi? Anakmu sok lek gedhe bahaya, ora dadi saleh-salehah. Allah sayang. Anakmu cilik dipateni, kuwi karepe Allah ben mapak awakmu besok ning lawange swarga. Gak pernah keliru takdir Allah. Ditakdir melarat, syukurana pancen sing apik. Ditakdir sugih, syukuri pancen sing apik. Aja brontak karo pilihane Allah, sugih ki takdir yu. Wong lek ning tulisane sugih gak iso melarat. Wong lek wis tulisane ning kono KEKRE jeleput. Kuwi wis panggah lha mbok mendina wiritan apa ya panggah kere pancen wis takdire. Jadi sugih ki takdir. Lah nyambut gawe ki perintah, sugih ki takdir, sugih ki jatah. Ngono lho Pak, nyambut gawe ora eneng hubungane karo sugih. Sugih ki takdire Allah. Dalek nyambut sugih krana nyambut gawe lha ya kula to wong paling melarat wong aku ora tau megawe. Aku iki bendina mek omong. Isuk mau omong, ki mau bar magrib omong, bengi iki omong, sesuk bar salat subuh omong, awan titik bengine ora tau megawe Pak. Lho pancen takdir Allah sugih kok, ora mergo nyambut gawe nyatane akeh sregep nyambut gawe melu omah ya ora kuat kok. Ngeramik ya ora kuat, pancen sugih ki jatah. Ngoten lho. Lah nyambut gawe ki perintah. Ini lho Pak, sampean ki lek diundang genduren, aja kok niati golek berkat kuwi jatah. Nanti Pak D gendurannya apa ben oleh berkat pekok kowe iki. Wong berkat iki lho wis enek awit wonge rung teko. Nggih napa nggih? Undangane wong swidak lho nek berkat 70. Lho kok niat golek berkat wong bareng genah kok niati lho. Lah dene sampean gak iso genduran mergo sikile kecekluk. Lek pancen jatah dititipne kancane. Bandu urip ngono kuwi yo. Nggih, aku ngaji rene ora niat golek sangu. Wong sangu wis genah kok. Aku rene niat ngaji titik, ngono lho. Wong niati barang wis genah kok diniati lho. Wis genah iki engko. Genah. Sing rong genah iki sing konggone Pak Lurah iki lho. Cuh kere. Lha tenang, sugih iki jatah Bu nggih.
sugih ki takdir. Allah itu maha pengasih lagi maha kasih sayang Allah mengalahkan kasih sayang kedua orang tua kita. Wis engko enek pilihan lurah wis sing terus dawuh Bu Sekcam ki lho. Nomor loro sugih ki potongan. Wong lek ra potongan sugih kon sugih ya angel. Wong lek ra potongan sugih ditumpakne mobil AC ya mabuk. Mau ditumpakne Innova terbaru lho jenenge Marga Mulya Blitar lho mabuk ping 17. Mbok ditumpakne pickup lho Marga Mulya Madiun iki malah ra mabuk to. Lho kok malah ngadeg karo nampek angin. Oh pancen balungan kere kowe ya. Lha wong ora potongan sugih ditukane anggur sak kilo sidake ora doyan. Mbok ditukane juwet lho kok malah seneng to. Oh ilat kere kowe iki aku ngono. Wong kuping lek ora potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mbok dikai biting lho ya garing to. Oh pancen kuping kere. Wes sing rukun Bu nggih. Semua itu atas takdir Gusti. Sing nomor loro sampean kudu rukun. Mergo nyapa? Sering tak aturne donya iki panggenane masalah. Wis to Marga Mulya lurahe sapa ya panggah masalah. Pancen donya panggenane ora eneng ning donya ayem. Wis lurahe sapa masalah. Indonesia ki presidene sapa ya? Pak Karno ceblok krana masalah jere Orde Lama, Pak Harto ceblok krana masalah diarani Orde Baru, Pak Habibie ceblok mergo ndek masalah ngeculne timur-timur ya lho. Gus Dur kurang piye wali kekasih Allah. Golek wong pinter kaya Gus Dur kangelan. Ya ceblok difitnah jarine kena kasus Brunei Gate. Diganti Bu Mega turane Gus Dur. Turane Gus Dur. Bu Mega iki dadi presiden turane kuwi maju ping pira ora tau dadi cirene lho cirene ngedol Indosat. Ya ngene iki Pak SBY dadi presiden ya dikuyo-kuyo Pak Jokowi rong leren. Arep presiden masalah dadi presiden masalah bar presiden lho cek gembrah karo Roy Suryo. Dituduh ijazah palsu. Ya menapa mboten Bu? Masak nih Pak Jokowi. Padahal ning UGM rektore wis muni Pak Jokowi ki alumni mriki kuliah ning kehutanan ya enek ijazahe sing ngetokne ya UGM tapi Roy Suryo panggah ra percaya ya donya ngene iki mula awakmu lek duwe ijazah wis asli apa ora takono Roy Suryo kono lho aku kemeng kok nyang wong sitok ya wong kok uripe wis ngono ae lho lho nggih to nggih napa nggih. Ya Allah, kayak ngono kuwi ya menteri, kayak ngono kuwi ya Indonesia Raya kuwi ya rapal lho. Ya Allah. Dadi sing duwe ijazah asli iki malah jirine asli iki malah Indonesia Raya kuwi lho rapal. Wis ngene iki donya iki. Saiki Pak Jokowi wis gembrah karo Pak Yusuf Kala. Wis ngene iki yo donya iki panggenane masalah. Wis to Marga Mulya lurahe sapa ya panggah? Masalah pancen donya panggenane dieling-eling ora usah gemberah. Bener kuwi lho, mati ya ora masalah kuwi. Mula al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Wong ki lek pengen ora duwe masalah. Lho, bener. Mula Quran dawuh walal akhiratu khairul laka minal akhirat luwih apik tinimbang donya. Mergo donya ki panggenane masalah. Sampe lek wis akhirat pokok iman lho, gak ada masalah. Lek wis mati, mulai enek redaksi wong ki lek ning alam barzah yastarikhuna min karbin syadid. Dia istirahat mergo mari urip ning donya penuh dengan masalah. Ngono lho. Nek ning kono ki ora enek masalah, ning kono ki mek guyon nek ning kono ki. Mula mati. Piye? Mati ya. Ning kene lemah lho wis larang, ning kono gratis. Sing rukun nggih. Wis arep enek pilihan presiden, pilihan anggota dewan wis rasa geberah. Kita sudah lama berdemokrasi wis sing gede.
perkara pilihan lurah rakor karo bojone iki lho. Enek ning Margomulyo ngeten iki. Mboten nggih. Pilihan bupati. Lah wis ngono kae kan biyen sing derep ya pangkat derep. Ya Pak Oya. Oh, nek kok direwang wis sing gedhe berdemokrasi. Iki polisi ya mbaten nih cocok iki aku. Pak polisi panjenengan ngoten itu Pak polisi nggih. Nomor kali mau diaturnya Bu Sekcam leres halal bihalal itu tidak harus bulan Syawal. Nggih. Banyak orang mengatakan bahwa NU itu punya tradisi halal bihalal ini bulan Syawal. Boten buktinya ini. Iki wis selo iki. Lha nggih ta kubu sebelah iki ta organisasi sebelah iki ngolokne oh halal njaluk ngapura kok ming Syawal tok. Kowe iki ning Margomulyo to. Margomulyo ki duwe halal bihalal ora Syawal tok. Selo iki lho ya halal bihalal. Nggih napa nggih? Ngoten lho. Bahkan awake dhewe ki duwe halal bihalal ki mingguan ki ya duwe. Mriki anak yasinan Bu nggih. Sampeyan ki lek yasinan ketemu tangga dulur kanca terus salaman kuwi ya halal bi. Mereka mengatakan NU kena halal bihalal ning Syawal tok. Lah kowe ora tau ning Margomulyo. Margomulyo iki lho pendak jemuahi halal bihalal. Mulai ibu-ibu tak partak anu, Bu jenengan iki lek ora melu yasinan, melu wae. Dosa sing paling gede karo tangga. Lek sampean melu yasinan, minimal sampean seminggu pisan ketemu. Lek wis ketemu salaman. Dinten nek wong wedok loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas. Bahkan nek dawuh mening Pak, dinten nek wong mukmin ketemu kok berjabatan tangan, maka dosa keduanya rontok seperti rontoknya dedaunan. Mula melu yasinan, Bu. Dosa sing paling akeh karo lek sampean Jumat yasinan, salaman dosane rontok, setu ngrasani neh. Ngono Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat entekne. Ngono lho. Engko Senin anu Setu ngrasani neh, Jumat entek. Cara duwe dosa kan paling suwi seminggu. Bahkan ning Margomulyo iki enek halal bihalal. Ki sedina sewengi ping 5. Jenenge apa? Salat jamaah. Mula wong NU ki lek jamaah bar salam ki salaman kuwi lho. Nggih napa nggih? Ya iki yo halal bihalal. Lek blokono muni ora eneng bar salati salaman, tapi kancamu bar salam dolanan HP. Napa jeneng Nabi biyen bar salat iki nek dolanan HP. Salaman iki kapanpun boleh, siang boleh, malam boleh, sore boleh, sebelum sholat boleh, setelah sholat ya. Jadi berjabatan tangan itu kapanpun boleh. Ning sawah oleh, ning pasar oleh, ning masjid oleh, ning musola ya. Lah sampean itu jamaah Pak, mengke jenengan berjabatan tangan, kuwi ya termasuk bentuk halal bi. Cuman seremonial halal bihalal itu seringkali diramaikan di bulan Syawal, direjakne. Tapi sebetulnya hakikatnya kita itu wis dina iki sopeng 5 Pak halal bihalal. Mula kula nate maos keterangan wong salat jamaah iki pancen sing apik tidak satu titik, Pak. Sampeyan sekali tempo masjid sebelah kono ben ketemu wong kono. Sekali tempo jamaah ning musala kono ben ketemu karo wong kono. Sekali tempo jamaah nang Lodaya ben ketemu karo lho nggih. Mergo salah satu bentuk halal bihalal malih iki termasuk salat berjamaah. Deal Bu nggih. Leres sing didhawuhi Bu Sekcam. Ngono lho, aku mek ndukung dawuh Bu Sekcam. Pancen halal bihalal ora kudu bulan Syawal. Niki tak umumne aja bulan Syawal tok. Mergo lek bulan Syawal tok aku bar kuwi wis ora ning acara terusan. Ora Bapak Ibu, hari ini kita berada di tanggal 21 April 2026. Hari ini bersejarah. Khususnya bagi kalangan perempuan karena hari ini adalah hari bangsa ini pernah punya manusia istimewa, perempuan istimewa jenenge Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini itu sosok perempuan yang hebat Pak. Usianya pendek jadi Raden Ajeng Kartini. Namung selawe Bu Sekcam.
Ajeng Kartini ku umure mek selawe yu. Tapi siapa hari ini tidak kenal Raden Ajeng Kartini? Dari sini kita bisa menarik sebuah kesimpulan. Ternyata umur niku tidak terlalu penting, Pak. Hidup tuh yang penting prestasi. Banyak orang umurnya pendek tapi prestasinya panjang. Raden Ajeng Kartini mek selawe tahun, tapi sampai hari ini dikenang orang, gila jenenge prestasi, Pak. Banyak orang-orang itu usianya pendek tapi prestasinya panjang. Imam Syafi'i ini umurnya mek 54 tahun, Pak. Tapi siapa gak kenal Imam Syafi'i? Pintu beragama kita, beribadah kita lewat pintu mazhab Syafi'i, Pak. Imam Ghazali ini sekitar 52 tahun. Wah, pesantren surane ra kenal kali lho. Mula urip umur dawa karo umur cendhek gak penting. Yang penting prestasi. Abai Gus Dur jenenge Wahid Hasyim, Mbah Yai Wahid Hasyim. Niku umure mek 39. Wah, cek muda. Dia termasuk panitia perintis kemerdekaan Republik Indonesia. Indonesia iso merdeka ki enek panitiane. Lah salah satunya jenenge Mbah Wahid Hasyim. Kuwi umure 39 tahun, kuwi dadi panitia perintis kemerdekaan. 39 lho dadi panitia kemerdekaan. 39. 39. Lha iki umur 70 dadi panitia balapan karung nek urung tau lho. Nggih. Jasanya besar, usianya pendek, tapi jasanya sampai hari ini dirasakan orang. Itulah hidup sing hakiki. Pak Wahid Hasyim niku sing ngilangi sila pertama Pancasila itu dulu ketuhanan yang Maha Esa dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Kalimah dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya iki kon ngilangi kalau Pak Wahid Hasyim. Iki gak usah ngene iki, mesakne non muslim. Karena apa, bangsa ini iso merdeka orang mergo perjuangan wong Islam tok, non muslim juga ikut berjuang. Kita hargai perjuangan mereka. Maka sila pertama ketuhanan yang maha. Ini karo golongane blok-blok kae. Arep dipasang neh. Blok-blokane kae lho. Sing senengane gawe geger kae lho. Di dalam tubuh saya kae lho. Ngene kae lho. Blok kae lho, blok kae lho. Di dalam sing blok kae lho. Nek ning serbane kak gunung kelut lah. Dia tenang. Pak Wahid Hasyim umure 39. Sampeyan kenal jenenge Jenderal Su. Ayo usiane piro? Ngacung, lek iso tak tukokne vario. Entek wektune. Kesuwen rada ngacung. Pak Jerman iki umure 34 tahun, Pak. Beliau punya metode perang jenenge perang geril, menyerang dengan tiba-tiba. Niku nalikane perang ditandu Pak teng film ini kalau mergo paru-parune lara sing sebelah niki. Itu jenderal pertama di Indonesia, jenderal bintang 5. Hampir semua jalan protokol di Indonesia niku jenenge Jalan Jenderal Su. Umure 80 dikit jalan gang buntu ae ora. Awake dhewe iki. Umure 34 Pak Dirmani, 34. 34. Sama nek di Jakarta nek lapangan terbang jenenge Halim Perdana. Niku umure 20 tahun, cah Madura. Sopir kapal. Pilot lho, sopir kapal. Sopir kapal. Jadi kapal ki lek miber kan nek supire jenenge pilot. Engko lek gak tak genahne nak nyoh engko. Niku juga peralatan perang teng Thailand, balik dibedil kalau rondo ceblok pesawate. Halim Perdana Kusuma Sedo itu teknisi kapal. Cah pinter benakne kapal. Umure 20, sapa gak roh lapangan terbang Halim Perdana Kusuma. Awake dhewe iki mbiyen tau yo lek perang ki nglokro. Perang karo Londo nglokro, akhirnya nek wong iso gawe lagu patriotik. Wah, sak Margo Mulya lagu ki apal, tapi ndak ngrung kepara roh sapa sing ngarang. Maju tak gentar membela yang kabeh apal. Tapi ngapunten Pak Polisi roh sapa sing ngarang Pak Polisi? Ndak iya. Pak Polisi ndak iya, mamane teng ono. Nak muni nak iyo. Nak iyo.
Lagune lho sampean apal. Sorak-sorak bergembira, bergembira. Niku sing aran jenenge Cornel Simanjutak. Usiane selawe. Sampai hari ini prestasinya dikenang orang. Selawe. Mula urip ki sing penting termasuk Raden Ajeng Kartini, sosok wanita hebat yang pernah dimiliki bangsa ini. Niku umure selawe tahun, lahir tanggal 21 tahun pinten Bu Sekcam? Ya, ngono Pak Muli. Pinten Bu Sekcam? Jadi sing tak takone lahir Raden Ajeng Kartini. Lah kok Bu Sekcam jawab kula dereng lahir. Sing tak takon. Bu Sekcam ditakoni Bu lahir Raden Ajeng Kartini tahun pinten kula dereng lahir. Sing tak takone lahir Raden Ajeng Kartini kok malah lahir gitu. 1879. Meninggal 18 September 1904. Kok apal Pak Lukman? Lah penceramah. Wong ini iki golek uwek kok. Loh, hebat Kartini ngene lho yuk. Kartini iki wanita sing seneng ngaji. Duwe paman Bupati Demak namanya Raden Mas Aryo Hadiningrat. Suatu hari paman ini ku ngenekne pengajian teng pendopo Kabupaten Demak sing ditimbali rawuh Mbah Yai Soleh Darat saking Semarang. Mbah Yai Soleh Darat teng mriku ngaji nerangne ngonceki suratul Fatihah mulai bismillahirrahmanirrahim sampai wanadhdallin dionceki karo Mbah Yai Soleh Darat. Kartini muda hadir di tengah pengajian dengan seksama. Raden Ajeng Kartini mendengarkan. Ketika pengajian selesai, Raden Ajeng Kartini batin, atiku kok koyok ngene yo. Aku diterangni isine suratul Fatihah kok wadem atiku. Dahne aku lek diceritani diterangne isine Al-Qur'an koyok apa aku lek tambah seneng. Lamun aku diterangne mulai Fatihah sampai An-Nas 30 juz, dahne senenge atiku. Akhirnya matur datang pamane paman, kula jenengan dugekne teng Semarang, kula pengen panggih Mbah Yai Soleh Darat. Ada satu masalah sing iso jawab pertanyaan kula mek Mbah Yai Soleh Darat, didugekne teng Semarang kalih pamane. Lajeng sowan Mbah Yai Soleh Darat, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Yai, sowan kula sepindah silaturahim. Kaping kalih dugekne ponakan kagungan masalah dawuh sing saged jawab jenengan. Piye Nduk masalahmu? Ngeten Yai, pripun hukume lek enek wong iso ngaji tapi gak didum karo wong liya, digak disebarne ning wong liya. Piye hukume lek enek wong duwe ilmu agama mek digawe dhewe, ora digawe mulang, ora dibagi dengan orang lain? Mbah Yai Soleh Darat jawab, dosa. Wong lek duwe ilmu kudu didum, kudu gelem ngaji, kudu gelem mulang. Wong ngoten Yai, dosa, dosa. Ngeten Mbah Yai, kula nyuwun jenengan terjemahkan isine Al-Qur'an dalam bahasa Jawa. Kula kepengin roh isine Quran, mula jenengan terjemahkan dalam bahasa Jawa. Sing saged nerjemahne namung jenengan. Lek jenengan boten purun nerjemahne jenengan. Ceritane teng biografine Bu Sekcam, menangis Mbah Yai Soleh Darat. Kok enek wong wedok koyo ngene iki punya gagasan cemerlang. Tapi di zaman itu ulama ini mboten patek wani Mas polisi nerjemahne Quran dalam bahasa selain Arab karena dianggap bid'ah. Karena Rasulullah gak tahu nerjemahne Quran di luar bahasa Arab. Dengan beraninya Mbah Yai Soleh Darat menulis terjemah Al-Quran itu atas usulan wanita hebat yang pernah dimiliki bangsa ini jenenge Raden Ajeng Kartini. Ini terjemah Quran pertama kali se-Asia. Enak sing dawuh sedunia. Akhirnya Mbah Yai Soleh Darat nulis terjemah Al-Quran. Terus bar niku mireng Raden Ajeng Kartini nikah dapat Bupati Jepara jenenge Raden Mas Joyo Diningrat. Akhirnya Mbah Yai Soleh Darat becek.
Tapi ora kaya wong Margomulya becek gula karo beras, Mbah Yai Saleh Darat becek pesenane Raden Ajeng Kartini. Nduk, kira pesenamu wis dadi. Tapi tasik separuh ceritane ini. Nah nduk iki wis tak terjemah nih. Iki tak jenenge kitab Faidur Rahman. Akhirnya sejak itu Bu Sekdam, senengane Raden Ajeng Kartini itu membaca terjemah Al-Qur'an. Akhirnya menjumpai surat Al-Baqarah, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Artinya Allah ki nulung wong sing padha iman ditulung saka dalan peteng nuju dalan padang. Menangis Kartini, ya Allah aku berarti ditulung Allah. Akhir asale aku gelap tentang ilmune agama, aku gelap tentang Quran. Hari ini aku padang ngerti isine Quran. Akhirnya keluh kesah Raden Ajeng Kartini, kebahagiaan Raden Ajeng Kartini dicatat dalam buku-buku kecil, diberi judul Habis Gelap Terbitlah. Itu mengambil dari Al-Quran, yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur, keluar dari jalan gelap menuju jalan terang. Itu ngambil teko Quran, Pak. Ngurang-gerangger. Artinya ngeten Bu Sekjam, panjenengan termasuk cita-cita Kartini. Sing rawuhin semua cita-cita Kartini. Kartini itu punya cita-cita wong wedok ya aja mek ning kasur dapur sumur, wong wedok kon sregep ngaji, wong wedok kon golek ngilmu. Artinya apa? Supados kualitas ilmune enggak kalah karo wong lanang. Jenengan iki karepe Raden Ajeng Kartini kon belajar ngaji yo. Ben salate bener kaya salate wong lanang, ben wuduke bener kaya wudune wong lanang. Jadi wong wedok iku kudu duwe ilmu. Mergo urusan ibadah itu urusan dengan ilmu. Karepe Kartini ngono kuwi. Jadi cita-citane Kartini iki wong wedok aja kalah karo wong lanang dalam segi keilmuan. Lek wong lanang sregep ngaji, wong wedok ya kudu sregep. Itu cita-citane Kartini. Lah saiki ora tarik. Cita-citane Kartini iki emansipasi. Lek wong lanang tinju, wong wedok ya kudu. Lha iki lak kowok to iki jenenge. Lek wong lanang iso menek wit kambil, wong wedok ya kudu menek wit. Wong lanang bal-balan, wong wedok ya bal. Wong lanang angkat besi, wong wedok ya angkat. Kodrat panjenengan itu tidak seperti itu. Yang sama itu keilmuan. Lah begini ning hari Kartini tahun pinten nika nek stasiun TV ku nyoting wong Probolinggo iso nambal ban truk Pak. Wong wedok tapi iso nganisir ban truk kok wedi lho. Lho kok dikai judul inilah Kartini masa kini. Wo pekok kowe iki. Kartini masa kini iki jenengan iki lho sregep ngono lho yo. Mergo Kanjeng Nabi, mboten Kanjeng Nabi, ana dawuh almar'atu imadul bilad. Perempuan itu tiang negara. Negara itu kokoh karo perempuannya hebat. Lah perempuan hebat itu kudu ngaji. Lho, yo. Mula lek pengen duwe anak apik, ibuke kudu apik. Nabi Nuh ki nabi, tapi anake nakal, jenenge Kanan. Mergo nyapa ibuke Kanan ki wong dudu apik, wong nakal. Lho, mula panjenengan ki cagake negara, cagake rumah tangga. Pokok cagake rasa rumah tanggane ya sampean tuh hebat loh. Sampai di Kanjeng Nabi dawuh surga itu di bawah telapak kaki, ora kaki bapak. Mergo kakine bapak nyelepor pecah-pecah. Sampai sahabat lu matur, Jeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu, lajeng sinten ibumu, lajeng sinten ibumu, lajeng sinten lagi keempat bapakmu. 3:1. Wong wedok iki 3, wong wedok lanang. Mergo 3 perkara gak iso dilakoni wong lanang. Siji apa? Meteng. Wes, kene sing meteng wong lanang wong wedok. Lho. Kalah sampean Pak. Loro babaran. Enek wong lanang babaran. Nah, nomor 3 ngemiki. Sing ngemiki niki bapake apa ibuke mriki? Kuwi ngemiki anake sak bapake apa ora? Mula ibumu mergo wong wedok iki kelebihan 3. Hamil, melahirkan,
Mula sampeyan iso jadi Kartini, sregep mergo jenengan ki cagake rumah tangga, lek cagake rasa rumah tanggane ya mula cagak ki ning omah. Cagak kok ning Hongkong. Ora usah tersinggung ki ngaji. Mula sampeyan iki lek omahmu kok tinggal ambruk mergo sampeyan kuwi cagak. Mula wong pegatan iki rata-rata saiki sampeyan hitung. Rata-rata lak sing wedok ndak ning omah ta? Ya apa ora, Pak? Mula dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe, aja kene kok nyambut gawe. Kene lho. Dadi wong lanang kok mek ngumpulne layangan iki. Ngono. Layangane dipancir mancing. Enek ning Margomulya ngeten iki. Wonge ya teko. Iya, kupluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur iki. Ngono lho, Pak. Jadi cagak ki ning dalem ya Bu ya. Cagak kok nglayap rono-rono ambruk kuwi iki lho sing sregep nyambut gawe. Enek wong lanang kok nyambut gawe ternak ini. Enek ngeterne anak. Oh, sing paling terakhir kula ikrarne niki krana halal bihalal. Pak Bu sinten mawon sing nate ngrasani jenengan, ngelokne jenengan, maido jenengan, mitnah jenengan, mbuh tangga dulur kanca, malam hari ini jenengan ikhlas nggih. Malam hari ini jenengan halal nggih. Malam hari ini sedaya jenengan ngapura nggih. Kanjeng Nabi dawuh sapa sing gelem ngapura dosane wong liya mongko Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Malam hari ini kita halal bihalal, saling mengikhlaskan, saling menghalalkan, saling memaafkan. Insyaallah Allah ugi ngapura kula kalih panjenengan. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.